Gaweane kepiye ana Kunto? Bareng mati. Sisip nyuwun kumilasa kagem sami kersa panjenengan samanten. Anggen kula ngerahaken sedaya para putri tansah ngestakaken dawuh panjenengan. Boten wonten ingkang badal dawuh panjenengan. Sahabat. Patih Dawuh katimbalan bombonging penggaliku rakna tak gambarake maneh. Sawise garwaku Ken Dedes saiki wis bisa lenggah dadar ana ing sajroning Pasewakan Agung ing Tumapel kene. Coba Patih, yen ngono lakon kaya ngene iki aku tandranen kepiye? dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula komawani nyandra dhateng panjenengan. Ora apa-apa sing utus sapa aku, Inggih. Mugi kepareng kula ngaturaken lok ing para kawula kemawon. Piye? Swantening para kawula, pendak-pendak pisowanan para kawula. Ing mriku sami nyandra rikalanipun panjenengan jengkar saking palenggahan kae lho. Sang aku tunggul ametung yen lenggah jajar barengan kelan Kusumayu Ken Dedes jur jumeneng jumangkah bebarengan pindha Kamajaya lan Betari Ratih. Ning menika ing kawula sanes kula. Panestuning para kawula lan sesepuh ing Tumapel. Muga-muga wae anggonku jejodhoan karo garwaku sing tak tresnani Ken Dedes bisa tulus widodha nir ing Sambikala. Ngaten inggih, ngaten inggih. Sopo wae? Monggo kula gawe. Pepodayan logam. Saestu dadosaken kageting manah kula. Kadingaren janur gunung. Panjenengan kersa rawuh wonten ing Pasewakan Agung. Sajakipun nemu wigatos. Leres. Dene sowan kula wonten ing Tumapel. Badhe wonten kawigatosan kalian Sang Agung. Wonten wigatos. Inggih. Wonten menapa? Dene sowan kula menika namung badhe nyuwitakaken dhateng anak murid kula pun Ken Arok. Ken Arok. Para sira. Ayo padha lenggah. Ken Arok karo sapa? Yen rikala semono Ken Arok gawe untran-untran wonten ing Tumapel. Kenging menapa panjenengan suwanaken wonten ing Tumapel? Menapa badhe panjenengan adu ing atasipun Ken Arok kaliyan kula? Sang Agung. Monggo kuaturi lenggah. Sawen sawetawis. Iki to jenenge Ken Arok. Ayo maju Ken Arok. Apa? Buni. Yen panjenengan sakmenika sesarengan kalian Ken Arok, lajeng wigatosipun menapa beningan beto dhateng mriku? Sang Agung, kula sampun matur. Dene Ken Arok badhe kula switakaken wonten wesanipun Sang Agung. Awit Ken Arok rikala semanten kalan sakmenika sampun benten jalaran Ken Arok sampun dados murid kula Sang Agung. Saestu. Inggih. Menawi wonten menapa menapanipun kula ingkang tanggal. Bener jenengmu Ken Arok. Leres. Sama
Bagus rupamu pideksa pawaan ning giniya kowe dhisik gawe kisuwing swasaning tumapa. Saiki wis mari tenan kowe kenaro. Nggih krana kula panggih lan upa dayang logali tumindak kula ingkang awon sakmenika saged mari jalaran sampun dipun bilasi jiwa kula. Bener. Yen kowe arep suwitoning tumapa waitamu madhep saha mantep pituhu menapa dados dawuh pangandikanipun Bandara. bagus. Tak tempo anggo suwita ning tumapa. Ning kowe sawetara tak dadakake juru taman ing tumapa. Yen mengko gaweanmu apik, kowe tak unggahake derajatmu dadi prajurit ing tumapa. Ingati kalau namun saged ngaturaken sewu sembahipun ing tanpa pepindho sang aku. Matur suwun. Mario tenan ya. Wis Bopolo gawe. Dawuh dalem sampeyan. Menawi to kados ngaten kleresan sanget. Inggih. Panjenengan saged ngrawuhi wonten ing pendopo agung ing tumapa. Awit mekaten lho Bapak. Lan kowe Pak, Dawuh katimbalan sesuk dina Respati manis ngarep iki aku arep ngenekake sayembara apik-apikan pusaka kanggo ngurmati ambal warsa ing tumapel kene. Ya, sapa wae sing kagungan pusaka kena dipamerake ana ing alun-alun tumapel. Pusaka sing apik dhewe mengko bakal sun paringi ganjaran samruwati. nuwun sewu. Dateng sinten kemawon menika kawula ugi saged nderek nglebeti sayembara. Bener. Lajeng ingkang dipun kersakaken menika sae den wujud menapa pamoripun. Samubarane apik. Ngaten inggih. Iya. Lungoke Bojo. Bojo. Nggih, istana aku. Yen kaya ngono pasewakan kok menawa wis ora ana sing tak rembug. Pasewakan kena kabubarake. Nderekaken kupur gawe. Kenarok kowe wiwit iki nyambut gawe nang Taman Sari. Kedenes. Ini lho. Punten dalam sewu, punten wonten menapa-menapa. Tenang. Inji, Pasewakan wis bubar. kados nyat. Derekno aku mancing ana ing tan kabupaten. Monggo-monggo kula dherekaken sana. Aku iki malah rumangsa bingung. Lan rumangsa liwung rasaning penggalipun kakak. Coba wis pirang dina kowe tak boyong ana ing tumapa. Esemak-esem nyawang-nyawang. Yen tak jak rembukan ora nate nyawang. Aku
Apa sebabe? Ken Dedes. Injil sama Yen kowe iki mau bisa ngadeni aku kanthi lair pusing batinmu, apa penjalukmu bakal tak turuti? Yen perlu jagating tumapel sak isen-isene tak pasrahke marang kowe kabeh. Apa kowe kurang percaya yen aku mau tresno lair pusing batin karo kowe? Tak pasrahke kowe Ken Dedes. menapa saestu pangandikan panjenengan sang aku Tenan jan. menawi kados ngaten. Tresna panjenengan menika lahir tumusing batos dhateng kula saestu. Kula pitados sang aku. Injil nyuwun kumpila saya pangaksanmu. Menawi prangken kula latos kalian panjenengan meniku, kathah kekilanganipun sang aku. Ambok wingi-wingi kae kaya ngene iki. Yen kaya ngene iki rasane aku iku mau ana ing swarga tundha pitu paribasane. Ken Dedes. Mung ayune kaya ngene. Mbok coba. Ora ketemu kepiye to? Ora ketemu seklimat. Aku ana rembug sing bisa nuju prana marang penggalipun kakak. Kula badhe saged latos panjenengan. Kanthi lahir tumusing batos sang aku. Tenang. Injil Lain batin, kados ngaten. janji. Injil. Angin kemawon sang aku. Yut. Dinten samangke kepingin sangat kula menika lelembah wonten taman Boboja. Menapa dipun keparengake? Lho ya mesti to. Ing tumapel kabeh iki mau dadi darbekmu. Tak mainake kowe tak pasrahke kowe watone. Siji, kowe bisa ngresnani ragane tunggul amtung sak utuhe. Tenan. Kados ngaten. Nadyan abot dikaya ngono. Kabeh wis dadi lelakon. Ora kena tak celak iman. Hawane kok gerah banget. Pengen aku lelumban ana taman Boboji kene. Ngopo ya ora ana perati sing ana kene kok. Imo kok ya sepi banget. Kok menawa wae sing nindakake kewajiban. taman Boboji. Namun kau putri nggih panjenengan kula. Kene wis ngerti kenang. Nanging kene yo kowe tumuju nang papan Boboji.
Solo ratimu nek aku nungkak promo marang kowe. Dedes. Nek kowe ngundhomono aku kaya ngono pas. Mergo derajatku mung sak utama. Kowe garwa kang ditresnani lan sang aku tunggul ametuk. Kene kowe ngerti? Ngerti. Nek aku ngerti. Nanging sing ora ngerti iki kowe. Kene aku. Lho kene ora. Bareng kowe sakirine kok pesona. Caket lan piasi. Kawengku dene sang aku metu ora metu. Kowe lali manut sino. Sing mbok kaget piye kene Oh, kok? bener. Hendrik. Sopo wong iki ora seneng ngawang kowe. Kejaba kowe kasiluan rupa kang ayu. Derajatmu ana diarani piasi. Nanging kabeh urip ancik-ancik marang bangkine wong tuamu. Uripmu kang kaya ngono kuwi ancik-ancik marang bangkine katresnanmu si Wiraprana. Oh, Dedes ora nyono babar pisan. Ora nyono babar pisan. Yen kowe saben dina mengungi wonengen dinumpuk bondo lan donya. Kebiaring jagat padha kawan kebiaring atimu. Sumunaring cahya padha sumunaring mripatmu. Mergo kowe putri kang kiracik. Nanging yes. Ora nyono babar pisan. Nggonmu seneng nganggo pangorbanan. Wong tuamu dicuwing-cuwing. Pacangamu Wiraprana dibegakak. Cukup. Durung. Jebul kanggo pawitan nggonmu ngundhamono wong derajate kaya dening aku. Tanggo pawitan ngundhamono karo derajate cilik kebo aku. Iya, Dedes. Elingo. Sadurunge kowe mapan ing Tumapel. Sopo satemene kowe? Cukup Kenaro. Cukup. Aku lembunmu Kenaro. Aku lembunmu Yes. marang kabeh lakonmu. Sawangen kowe ora ngrasake. Ruangmu kang saiki sebakan oleh para wijen. Perkasane kaya ngono. Nanging bareng aku nyawang kowe. Dedes. Kowe ditaing Gusti. Kowe ditaing yang diwasake kita cek. Nanging pepudenmu ke Dedes. Mungkuli derajat ngasok. Ora cukup. Kenapa? Tenonku. Aku lembunmu Kenaro. Kabeh iki mau aku sing luput. Nanging tenono yo Kenaro. Anane aku nglakoni sing kaya ngene iki mergo katen sing pangwaos. Jujur aku ngatun Kenaro. Senajan aku nganggo sandang, nganggo sing
lahir batin. Sopo sing bisa marski patine wong tuamu lan pacangamu? Kowe pasrah. Kaya ngono. Aku cuma ngoco. Keng pungkasan kowe kondo. Apa gelem nampa kahananku keng koyo ngene? Mergo kowe wis bobot. Iso pancen bener kenal. Aku saguh nampa. Aku saguh nampa sabut kowe. Tenang kowe. Jumbuh karo kesaguanmu. Yang kowe bakal marsake patine wong tuaku lan kekasihku. Saiki buktekno kenal. Kini aku gampang semaku. Ngosan aku tuh mentung. Titain gusti kenginansa. Kasihan kasute. Pilih pokok kita. Juru postak pemabita. Mohon sekali usah. Yuk. Aku bakal golek serono. Aku bakal golek serono. Apa? Mau sama? Tapi ora. Ya toh. Biyen aku iki diloni si Kenaro. Main menang, adu jago ora nate kalah. Maling ngecu ora nate konangan. Bareng mbok uring-uring, mbok seneni terus Kenaro saiki minggat. Aku main kalah. Wis, Maling konangan. wis cukup. Wong bola bali isu, awan, sore, bengi, isine mung nesu. Ate ora nesu, wong nyatane saiki aku sembangan kangelan. Sabar piye? Wong bendina lek ora nate sabar, bojo kuwi ijak omong-omongan sing penak. Neng sabar. Serasa sabar-sabaran, ora iso sabar. Awe iki ngomong sabar-sabar malah karo Coba balenono. Lah pripun to? Balenono. Lah nggih kula nek Coba balenono. sabar yu, sabar yo. Ya lu tak sijek piye piye. Pripun kok nesu? Ya nesu. Wong kowe sabar-sabar kok bojoku mbok nenek-nenekne. Alah wong kaya ngono ra kalongan nesu. Ya ora kalau umpama kowe duwe bojo piye? Niki umpama bojo kula. Umpama kowe duwe bojo, bojomu mbok nenek-nenekne piye? Ora nesu. Aku Nenek-nenekne ora nesu. dirangkul, Ora nesu. dikekep. Ora nesu. lah kok kowe ra nesu nyapa? Ngono lah kuwi bojone iki. Pancen Rumangsamu. kowe re. Kok iso? Ya mesti wae bojo-bojoku dhewe. Wis to rasa geger yu wong ki sing penting ki malah sampean ki aku seneng nek sampean ketok rukun ngono kae lho. Lho karepku lak ya ngono to, Le. Piye? Sasek Ngene. Terus iki nggo apa iki? Dong. Kowe iki malah ngedu wong tuwa lho kowe. Iki nggo apa iki karepe? Tegese wong loro ki ndak budal ning KUA dadi. Sing marai sial yo kowe. Kok iso? Coba to saiki pikir. Piye to? Wiwit cilik si Kenaro ki melu aku. Tak gedhe nganti gedhe ning ndi melu aku. Yen pinuju main ning guriku mesti akeh menangi. Adu jago. Aku yo menang awit pun ditunggu to Kenaro. sampean niku mboten usah nesu-nesu. Pun nek kesel kok pijeti. Sing kok iki lho. Kowe iki kira sikil to. Jenenge ra mijeti kok iso malah goleki. Ning bareng saiki Kenaro. Oh, Nggih. aku main kalah adu jago ora tau menang apa meneh ini. Aku maling konangan lho tujune kok aku. Sampean jek iki niku maling konangan. Piye to? Pakne. Sik, aku takon. Sesuk nang mula sikil sing rada akeh. Dadi sisan ngono lho kok iso. Aku nirokne kuwi. Bola bali. Nah. Isine mung sing dikandhake main, maling. Sik. Mbok yo lereng, mbok yo sing Sing mbok yadok bendina ki apa? Lah sanadyan aku Ya oleh sing iki maling lah, badokan, maling. Ning badokan maling pegeh. Iki pancen pegaweanku. Dek iki niku sing dipangan niku Ayo gonku maling. Lah layak
papat. Mangsaku. Mbok yo leres, kena kanggo contoh anakmu sing Kenarok kuwi wis ngancik dewasa ya. Ya anane ngopake. Aku iling anane Kenarok lunga iki awit kok ureng mring. Nek ora lunga aku main Loh. Nyalahke aku to, nyalahke wong wadon to. Apa kurang-kurang anggonku gulawen si anakmu sing Kenarok. Kok nyalahke aku? Aja sembrono to. Sing salah iki sampean dhewe kok kenapa kowe iki wong wedok ana unen-unen. Swarga katut neraka ajak-ajak ya kowe. Ya sampean kuwi sing salah. Sampeyan iki nek dirungokke tangga geger bendina iki aku ya melu isin lho. Melu isin, sampeyan iki tak nggih panutan malah iso patuh. Ya perkara isin gampang raine ditutupi ora isin. Lah nek ndelahi terus milih raine sapa iki? Apa rai kok iso bingung. Saiki ngene. Aku ya tetep arep golek ning ndi si Kenarok. Ben mulih mengko tak sae main, tak saya dicari. Santai, santai. santai. Boten usah. Kula telepone sik. Halo, Kenarok. Oh ya. Jadi cocok. Yo, sing kok ngarep-ngarep boleh. Barang tak didret lho, jane aku wis tau. Yo, tak rungokke saka guru ngomong kudu geger iki jane sing kerupuk apa. ayo sing diacut iki yo kowe. Lho kok aku, Pak? Lah piye kowe biyen tak openi cilik nganti gedhe sak usih gedhe kowe tansah melu aku. Gaweanku kowe ora ngerti. Maling, rampok, ngecu, gadu, sapi kunti adu jago. Janji mbok tunggu niki menang. Ning bareng kowe minggat, iyo, apa coba sawangan apa-apa wis entek. Bapakmu wis kalah terus. entek-entekan. Pipi didol nganti renek kocone lho. Wah, sapa. Ngene kok kaya ngono kok ra isin karo anakmu. Yang paling gaweane kok isin. Apa? Apa? Kowe. Apa? Kok tak kira nyamuk iki mau. Oh iki nyamuk sakmono ku yo. Ini lho. Nggih. Lho nek ana kahanan kaya ngene iki, Bapak aja sambat aku. Tak wis ana wong loro. Iya. Elele, wong loro iki malah nyepet-nyepeti gawe sial iki. Nek nyepet-nyepeti timbang adu jago kalah mbok cah loro iki didu. Karepku malah arep tak pateni ya. Lalu wong Aja ngono to. karo iki mah aku. Lah nyapa? Mah, nek karo kuwi gelem aku. Rumangsamu Piye? Karo sing ndi? Sing ndi? Kuwi lho. aja sembrono iso. Ngono arep ngilani biadaku wong iki. Ngene ya, Pak. Nggih. Wis Ya, saiki matur rasa lunga, wis Nah, mulih ngono lho. nek wae ra ya ngono. Iya, Wis Kak. nang omah. Malah saiki bareng aku mulih sing dirko kok main. Adu jago, ombe, mbok wis dileren. Lho, Nggih. mbok wis dilereni apa ora warek, apa ora wis tuwuk, kuwi wis krana. Aku isih cilik, aku wis dewasa kok isine main, ombe. Del, wong kowe iki biyen yo gaemu maling, mak ngecu main. Gadu yo adu jago saiki tutur kaya Brahmana mulang Nek kaya. anakmu Iki saiki wis sirap, lho. Sirap nek. Iya, sing menengo. Mergo aku bisa ngrasake aku iso maling. Mergo bapak sing nyinaoni. Iya. Aku bisa ngerampok ngentekke bandane wong mergo saka bapak. Yo. Ning bare tak pikir-pikir iku enake mung sedelik. Rekosane tiba mburi. Kok kowe ngandani aku saiki kowe iki lunga iki ning ndi ngono lho. Lungaku kuwi ora lunga kaya sing disinaoni bapak kuwi ora maling rampok. Heeh. Tak kandhane ya. Oh. Iya ya piye Rek? Nggonku lunga suwe ra bali iki mergo aku saiki manggon ning Kutaraja. Ha iya. Kutaraja iki golek apa lho. Ora ngerti to. Aku saiki manggone negara Tumapel. Oh. Dadi apa? Dek dadi maling. Ha iya mungkin maling. Mergo mariku yo saiki aku sapa ning negara. Aku mapan ning Kutaraja. Lah ning kono aku cekel gawean. Oh. Ngompoke maling-maling kuwi, Pak.
Kowe nyambut gawe ning kono iki mung pira bayaran? Enak dadi maling, enak dadi rampok. Maling rampok sepisan kena dipangan sasi. Saiki ndi? Saiki ndi? Ya wit kowe minggat kuwi kalah terus. Bola-bali sing disalahne anake. Ini ya, Mbok. Lu ngaku kuwi tenane aku golek dalan sing bener tegese, golek dalane murid sing bener-bener ora nerak marang paugerane negara. Iya bener le. Tak baleni ya, Pak. Saiki aku manggon ning Kutaraja tumapel. Aku ning kono cekel gawean dadi juru taman. Oh, iya. Dadi wong pangkat juru taman. Rungokne lho anakku. Meneng ae cangkem. Juru taman wiwitane mengko yen aku nyambut gawe nganti keparak tegese gaweanku kuwi ketrima kelawan ndara. Aku tunggu langsung, mengko aku diundakke dadi prajurit. Dadi prajurit saiki mus kaya bapak barang wis ora kena maling. Ora kena maling wis-wisine lho. Kowe krungu? Tak cukupi. Ayo krungu ora oleh. Maling rampok. Sing dikandani kena sampean. Sing marah iki sampean kuwi lho. Ya iya, aku sing marahi. Iya, ayo piye? Emano Simbo. Emano bapak wis sepuh tegese wis tuwa. Nek biyen diuber 24 tembok saiki apa sing tok nggo kuwata? Eplek ne. Sing tok ndelike aku, mengko saiki aku maling wis wedi. Yo. Tak baleni aku wis duwe bayar, wis duwe kaya mergo aku nyambut gawe ning Kutaraja. Oh ya wis yen kaya ngono aku ora kitang sithik buka sithik tak marenane. Ya ngono lho Kang. Ngene ya, Mbok. Iya, Pak. Aku ora wis gede. Oh iya. Tur aku wis cekel gawean. Aku pengen duwe bojo. Bojo. Kok malah dikuwi nang Lho lek guyu ki seneng. Ya Seneng ing atase iki wis gedhe kepengin duwe bojo, nek duwe bojo duwe anak aku ora ngomong putu. Iya seneng. entuk ora, Pak? Oleh wis saiki ngene, nek pancen kowe kepengin duwe bojo, Candi. kowe candi, perawan-perawan ndi, kok aku bapak sing lamarne. Oh, Pak. Ah. Bocah wadon sing tak karepke, sing tak senengi, sing tak tresnani kuwi wis ora perawan. Ora perawan. Nah, terus Duwe bojo. Lho, Bocah wadon sing tak tresnani kuwi duwe bojo. Mbok liyane sing ngono kuwi Awet ya sing perawan-perawan iso lho. ning sele aja kleru tangga kandhane kenaro. Bocah wadon sing ditresnani. Sing ditresnani. Prawana nek ora tresno. Oh iya iya. Duwe bojo ning kowe tresno gampang. Apa iki, Pin? Gampang nek panjen kowe tresno tenan ditembung. Ning sing lanang bojone dijaluk. Ngono lho. Iya lho ya ora kaya dijaluk. ngono kok yen karepe simbok. Yen sing duwe bojo aja ya le, golek wae sing legen ngono lho. Wis kadung tresno. Aduh tresno lho. Ah, wong iki jenenge seneng. ditembung le. Ditembung jaluk. Iki nek ditembung entuk, lho nek ora entuk, Ora oleh bojone pateni. pateni Aku. kudu dipateni. Pateni. Aja ngono, Pak, mesake anakmu kuwi lho. Kowe ora mesak meneh nek anakmu ora kelakon duwe bojo sing ditresnani. Bener. Ora saya. Kok aja diwangi. Pasane wong iki sing Urusan piye? maten. Ketok lanang iki nek ngrebut bojone liyan, blok kuwi. Nek ora keturutan mengko aku kelandeng lara, nek aku nganti mati sing kelangan. Jangan aku. Ya wis saiki ngene. Mula sing pancen kuwi nek dijaluk ora oleh sing lanang pateni bojone Sadar. Aja terus titik-titik pateni, titik-titik dipateni. Ngene lho, Pak. Nek tak rasake bener kandhane, Pak. Tengah. Mergo wong seneng kuwi ana tetembungan tresna kuwi uruping jiwa. Sih, ijole nyawa nek ora kelakon luwih becik mati. Nah, saking ngene, Pak. Umpama aku mateni apa iso? Yang perkara mateni ora iso kok bapak sing arep mateni. Wong kendeli duwe piandel lho. Mergo ngene lho. Bojone bocah wadon sing tak tresnani kuwi dudu sak-sake menungso. Ora sak padaku, sak padamu. Terus Kuwi bojone sang aku wutung bola metuk. iya tuh Ora melok-melok. selamat kok. Aku ora melok-melok. Iya. Bola metung ning kowe tresno. Aku tresno kawan. Lha kok kudu dipateni. Nih yo ngene. Mengko dhisikno le. Nek karepku aku jejere wong tuamu padha
wis kandha seneng karo wong wadon kepengin rabi wong sing duwe bojo. Njur bojone kuwi sing jenenge sapa? Sang kapumu tunggul metu. Aja. Apa Aja to, Le. Berbahaya. Aku tunggul ametong kuwi mbebayani ora gampang. Yen to kowe kelakon mateni tunggul ametong sida tumpes kabeh to, Le. Ujaring kondo pokoke pateni nak. Cimo aja mati. Wis, Pak, aja melu cawe-cawe tak rampungane karo anak. Nggih, Saiki bapak ngerti pepalange sang kapumu tunggul metu. yo. Mongko kabar sing tak krungu. Sang aku tunggul metu titaing Gusti Kentik Daya Makambara. Ora tegas bapak karo ning pandhe bebasan. Lho nek bapak njurungke, njur piye carane nggonku mati tunggul metu? Pancen tunggul metu wong Digdaya kuwi. Gaman apa wae ora temu. Neng yo kudu ana cara, kudu ana akal. Yen ditamani gaman sak lumrahe ora mati, goleke gaman sing ampuh. Ngono lho, Le. Durentukku gaman sing ampuh kang bisa mati tunggul Neng metu. yen gede tenan. Pak, iki sejatine ora kelakon aku ngrebut bojone sang aku tunggul metu. Iku dicik mati bae brung. Wobok kuwi brung. Kene ya nyawane aku. Nek ora kelakon karo kes. An bojone tunggul metu mati. Wis, ayo ngene, kowe menawa wae. Yen kowe kepengin golek gaman sing ampuh bapak kuwi kenalan. Tepungan. Omahe Lulumbang. Desa Lulumbang. Desa Lulumbang. Kuwi sawijining empu. Ngerti? Empu ya apa? Empu ki sing digawe jamu kae. Oh, Empu jamu apa? Empu ki empu ya apa? empu ki ya empu. Kowe meneh ngerti ya. Ngerti ya, empu kuwi tukang gawe keris. Ya, aku lho kuwi. Jenenge gandring katelah empu gandring. Ning desa Lulumbang. Wis kuwi empu sing ampuh pesena diaman sing ampuh sing sekira kena kanggo mateni tunggul metu. Di seranane aku kudu yasa pusaka oyasane empu gandring. Iya, pusaka mesti ampuh. Lulumbang kon. Lulumbang. Mengko nek ditakoni aku anake bapak Wis kamu sambaran. Kok nek ngono iki dalan kanggo mbuktekke kowe kuwi. Nek lakon tunggal metu mati, nek enes dadi bojoku, uripku bukti. Ora samaling ngerampok. Iya, aku dongakake. Tak terke ya. Oke ya, oke. Dalane aku ngerti. Ojo wis ora Pakai stop wae. Wis mantap. Ana kidung rumaksa ing wengi pamore wis rada ketok teko ayo Mulai tersuara. luput ing lara Mulai tersuara. luput kan gini Arok mulane wit pau perjake ganter tibake kowe sing banjur tekamu ing papan kene iki ana kawigaten apa? Wigatosipun kula badhe nyuwun titipan kula. Wujudipun pusaka. Pusaka iki kenaro? Kula Kowe dhisik wis tak kandhani ya. Yen to aku semaya suwene 40 dina. Kamangka iki lagi 39 dina. Ya mengko bengi tengahe wengi bakal tak payuh pusaka iki. Bakal tak iseni yoni maneh. nanging
Kepiye? Kula betah sanget teng pusaka menika. Mila kula nyuwun kanthi saged. Mboten sisan dadak jangkepi sekawan dosa dinten. Sak menika ugi kula suwun pusaka. Ngene kenal. Ing Lulumbang kene iki wis kondang kabeh padha pesen gamaning papan kene. Ning yen nganti gaweku sak-sake bakal gaweku ceming paguron ing Lulumbang kene. Mula ya kok sabar sesuk kowe teko ing papan kene maneh kok bengi bakal gak tayo. Boten. Betahipun wedal menika. Boten sisa nenggo sekawan dosa dinten sepisan malih. Monggo Kanjeng. Mugi wonten keparingipun pusaka menika kula suwun samenika. Kenaro. Sajak ilmu butuh kok tenangan. Kula betah sanget. Kaya-kaya arep nggo mateni wong. Kanjeng. Kepiye Kenaro? Ngerti. Mula sabar ya Kenaro, ora usah susu. Iya. Pancen bener. Aku butuh pusaka kuwi to. Pancen tak kumaten dulu. Kenaro. Ojo Kenaro. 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 Ngerti ya Kenaro? Kowe wis wani mateni aku kanthi pusaka yasanku. Kamangka kuwi durung tak wene jeneng. Mula seksenana Kenaro. Pusaka sing tok gawa kuwi bakal tak wene jeneng Kyai Sumelang Gandri. Nanging eling Kenaro, besok pusaka kuwi bakal njaluk nyawa